love you. I love you too. Piye lho sing cerita? Rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi? Bu kandhane lho. Ngising-ngisingke wong gerak. Rumangsane apa? Lan ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan Rumangsane apa? Wong tuwa isin. Wong tuwa ngene iki sing dikira anak reso. Kaya tak golek, Pak. Pateni ae. Aku tau omong aja rapi karo iki. Ning alam donya metu brojok saka gua garbane ibumu. Aku ya ora njaluk mau lairno. Wah, aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy. Kok dadine koyo kroco kowe lho. Aku lair ya ngono. Wayah bareng sambar belet tak cerot nih metu kowe. Padha. Aku iso milih halo dilairno karo Bu Kades. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah. Niki pun duangu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Weh, kok mancar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Jos ta? Nggih, Mas Yon kula biasane ditimbali Cak Yon ngoten. Oh, nggih. Alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso juju nganti sumben. Amin. Mas Kemet, sik Mas Kemet. Nggih, iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari duduk ya, nggih. Duduk ya? Betul. Oh, senes ya beda. Kowe nganggo sepelan sapa neh dina? Kok gonta ganti Mas aku. Gonta ganti wis penak aku lho jane. kok kulite mon klothok lah anakne. Angger kulite nglothok ganti. Ganti. Kuwi apa wit apa piye ta? Golek sing murah Mas. Lah nggih, pokoke sing biasa dibeli itu nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki Menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kalih niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, jenengan kan Kades Mas Gomet ngasta wonten pengajar. Boten pun medal kok guru to. Nggih. Pun metu. Medal napa metu? Medal napa didalke? Metu dhewe. Oh, metu dhewe. Seneng aku metu dhewe kok. Alah paling dipecat ya. Ora wis metu. Pun medal. Pun medal. Nek niki tasik Mas Gomet Om masih guru ya? masih tasik menika. Oh, tapi jiwaku tetep pendidik, Mas. Nggih to, malah sakniki dados galang sing kondang. Amin. Ben dinten kula angger dalu ningali live jenengan, Mas Akbar terkenal lho. Nggih, Live streaming Mas Akbar wassalam niki. Wassalam jengkulmu. Syahalam. Nggih. Kok wassalam. Alam. Alam Sawira ketemu lho berarti. wis pirang puluh tahun to? 16. Suwe men lho. Lah Mas Akbar ini dalang tahun piro kok 16 tahun. Rumangsane iki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 piro ngono lho Mas. Lho, bengine mau ke 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Iya wayangan. Yo gak lho. Lah, Bang. Mbah. Wong mayangan wonten 40 dina mboten. Kula ki sak murpate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane ya tenan Mas Akbar gak tau ketemu ya tasik enem. Percaya ta. Berbakat sik ganteng kaya lha kowe ngomong mau ning guri Nek gantenge aku ora omong, nek gantenge ya standar ngono. Jambut. Kowe ngenyek rumangsane Piye. Mas Akbar Lah iki. pancen ganteng aku to. Potonganmu kaya suwung arek dadak. Lah mau takoni ibu-ibu sing ngarep ganteng ndi aku ambek Akbar. Jajal anu disurvei. Nggih, Survei. nyuwun pangapunten nika warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang, ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng Majeng piyambak nika komplit ret. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Gomet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora, ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho, Nek pancen ganteng kono, iya. aku wis payu dhisik kono go. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa nika? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Trakit biasa niki kula mboten nate. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho? Wong masyarakat Ketawang we survei ganteng Akbar lho. Lho,
ganteng tok gak cukup rumah tangga lho Mas. Tak omongi lho. Karena Mas nganten Mbak nganten iki. Iki kan ngunduh pelem. Ngunduh mantu. Mantu pelem Mantu toh. ngepelem sapa? Ngunduh mantu toh. Heeh. Mas sinten kalian Mbak sinten? Menika Mas Mas Panda. Panda kali Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. kok syaratnya wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syaratnya nek pengen ndang rabi piye lho Nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki duwe. alhamdulillah Sik, ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho Iki lho. sono ki sana. oh alah modele kaya tagak mik ngono kak Lho diakui maupun tidak kiril. Piye? Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak. 2 anak, cewek Iya. cowok cewek, cewek cowok cowok. Aku seneng cewek-cewek, Mas. lho Anake 2 cewek semua. Nggih. Nih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pati seneng, Mas. ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar nggih Nggih no cowok. anak lanang kuwi di sekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar nyatane saiki ya terkenal nyambut gawe ya penak Ning wedok ki luwih gemati. gemati wong lanang met Aku gak seneng wong lanang ki angel disapik ya angel. Sik to, ning ndi ki gemati wong lanang. Nah. Angger pernikahan iki mas kawine saka wong lanang lho. wong lanang Sing ngragati wong lanang lho. Iya. Ning masalahe ora kuwi. Masalahnya apa? Nyapih ki lho, lak bayi lanang karo bayi wedok kuwi angel bayi lanang, Mas. Mula ngrepotno ibuke. Ngono lho. alah kowe iki alasanmu apa kok iso angel wong lanang lho Angel lah bayi wedok ne golek nondok tembean disuwuk dadi wis ora mik meneh. selawase wis gami Ora mik. Nek lanang. Lanang lu kaduk wah aku isih iya. kowe hati-hati untumu entek lho sesuk kakean Hah? kakean ngombe kuwi mau Ora kok tak kek gula kok. Ngene iki kan namanya pornografi to. pornografi Iki awake dhewe bareng nglakoni poso sesasi. nah Sampeyan rukminal aidin wal faidin karo kula. Walah. Piye iki? lho maksudnya Lho kene ya nek bodo to, Mas. Lho. kowe tak kekrek cangkemmu lho engko Lah kuwi takon kok. oh bodoh iki angger menganut agama Islam berarti yo duwe lebaran kabeh duwe bodoh ora ngoten nggih Mas Akbar nggih Contone Cak Yon, kali kula. nah upamane Ah. upamane aku sing nom Mas Akbar ki cara meneh dadi bapakku Heeh. Kono kadung ngene. lah iya didelok carane ditingali sing apik Oh, iya. wong nom ki kudu ngaturke Unggah lungguh unggah subacita. Dicontone. contone sing apik kok ora ngingetno Rumangsane kok wong aku sing dadi sing nom Iya. Mas Kabar dadi bapakku cara ngono. Oh. Mbahku lah mbahku. Ya, Mbah. Ngono ki paling ora langsung ditandak celek lungguh sing apik. Dodok. Aduh, Ah, syukur tiban wong gunung. lagi bodho kok wis nyicil gawe dosa lho. maringi contoh soalnya komet iki diedeli ra kaprah to. Mas. Lah kowe wis ngatune wit mau kan ora mbok salami kan malu. Alah ngono ae gelo layak gak payu rabi. Ora gek cara ditungno moh lesu. Aja ngono lah kowe. Lah aku lho mboten kok njunjung awak kula piyambak. Piye. Kula tak tung-tungno ngeten iki langsung jenengan mboten ate lah. Mas piye? Ngetungne apa ki? Alah wis ora usah. Lho, upamane contone ngene lho. Upamane contone. Nuwun sewu Mbah Akbar. Kowe jombah to Mas ngono. Oh nggih Mas kula nggih. Iya. Nggih nyuwun pangapunten Mas Akbar. Nggih. Sarane menika dinten lebaran kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Mas Akbar. Nggih, kula ugi Cak Yon. Nggih. Mbok menawi wonten lepat, luput, nggih to? Nggih. Tembung sak kecap, tindak sak pecap menawi wonten klentak-klentune ngatur, kula nyuwun samudraning pangaksami Nggih. wonten ing dinten fitri. Nggih. Lho, ngono lho carane. Sak nom-nom saiki apa enek ngono iki. Sak nggon kuwi gengset ki ora kelumpuk bocah kelas 5 kelas 6 ki. Terus gerape njaluk minal aidin wal faidin gone tangga-tangga ki ya. Ya. Omahe tingkat. Kancane disetop. Aja nang kono. Nyapa? Alah, kuwi iki song ngono iki. Maksude jong iki piye? Mas Mejong apa? Sing diarep-arep apa aku ngono. Layak anakku budal kok sakku wis jeru ya ngene iki. Jajal to iso. Lho. Tanganmu reget kuwi mbok dirapi. Walah. Nah, karo dagelan kondang ora tidak menjaga kebersihan ya. nah, Pun bersih niki. Iya. Napa-napa didal Lah iya. lho. Sing apik. Patrape iki Sikilmu lho. lho, kelakuane iki lho, tata krama wong Jawa ki beda karo wong
barat padha beda karo wong Arab. Adape iki lho adabmu Jawa Timur iki lho, kejawenmu iki dienggo. Lah iya aku ya kaya awakmu to, Mas. Endi? Ora padha. Lho. Jawa digawa, Arab digarap, barat diruwat. Lho. Ngerti ora tembung kuwi? Aku tau nggarap Arab ya kasus ya. Nuwun sewu lho Mas Akbar. Kok garap Arab di kasusno ki masalahe apa? Lah urung dadi suami istri. Oh iya, iya. Walah kono anu. Urane ya, Bos. Aduh. Mbok nganggo tembung Lah, basa krama awake dhewe iki wong Jawa kudu nglungguhi Jawane lho. Nah, Hmm. sing apik kaya aku mau lho paling ora ki salam sih assalamualaikum po piye. Mulane aku riyo ya ora tau metu. Sebabe Ya ora iso minta maaf wong aku ora kulino. tak warai mengke diwuruhi Lah kalih nek Mas biasane Akbar. aku salaman sing muni sing ngalami aku. Lho, kok iso ngono lho? Kudune munine piye to, Mas? Nah, tak contoni ya. Nggih. Engko terono tak contoni. Menawi kula wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Yes, padha-padha. Sak Aku ki nyontoni. Aku nyontoni ora njaluk sepura. Jaluk ya mape to, Mas. Lho kok nyuk munyuk. apa tek? Betul tek. Ora nyeluk munyuk Maksudnya Mas Akbar ki marahi sampean. Lho, diwarai contoh kata-katane ki Alah ngono. jo ya wis padha tuweke Rek. Oh tuwek kok ora iso. Ha iya. Mas aku. Sedaya Aduh. kalepatan kula dengan pura nggih. Nggih. Nggih pun Lho, wis kok gempon iki lho. nggih acarane nganten nyapon ya. Lah kowe iki ndek bodo pas anu lebaran wingi lho. Apa ora dijaluki sepuro karo bojomu to? Ah, jaluki tapi aku menten di anak loro gak jelas belas kok. Kok mboten jelas iki maksudnya Karepe ya kaya wong-wong kuwi anggere wis bar salin pakai bar salat Aid gitu ya. Bar salat Aid. Salat Id. Salat Id. Bar salat Id gitu. Heeh. Langsung galuk ngapura niku ya. Ya. Aku iki kadang ya tak engko ndak kono isin aku Iya, ngono. terus mbok balesi. Aku ya padha godho. Mate padha gendenge ora jelas kok. Lah ngono kok jare siap arep tak jaluki ilmu tentang permantenan wong karo bojone ora akur. Lho, akur Mas. Ya cuma ora jelas ngono tok. Lah ngono kan aku nek arepe rabi ngono kan ora iso nyontok sampean. Ngono lho. Arep rabi sapa? Arep rabi sapa? Lah nek karo sampean paling cocoknya karo apa? Lah nek Mas Akbar sesuai dengan profesi. Ya. Profesi. Aku mau muni piye ta? Nek niki manten anyar niki Mas ngenteni sebagai anu ta? Apa ki? Anu guru. Guru kan padha karo Guru sampean. nggih, Pak nggih. Oh, mboten. Oh, lak cocok lho iku. Wis. Mending nekat. Aku sesuk isin kok bareng kowe. Isin kok budal. Ora budal piye karo mbok semayani kok. Mas aku Cocoke Cocoke nek Mas Akbar sebagai dalang wayang kulit. ya. Niki paling boten nggih sinden nggih Mas Akbar. Ayo. Paling ora ki sinden. Sinden entuk, penari entuk. Lho, Pokoke sing berkambon seni lah. Nah, Nah, kuwi sampean perlu takok karo aku. Justru sampean kok ndek bojo momo suben ayu terkenal kaya apa aja sampe sinden. lho. Loh, nek duwe bojo sinden malah penak. Lho. Budal komah bareng. Bareng Mulih bareng. Lah iki. nampa job sing wedok. Ya. Engko sing lanang karek ndalang mulih opah rokok lho. Ya ora? Awake karek sirah kok. Padha kuwi jenenge Akbar awake kaya triplek ngono kok. Lho, Akbar ki saka tembung Arab, Ah, ki iya. tegese gedhe. Gede lho. Akbar Syah Alam. Iya, Akbar Syah Alam. Ah. Syah ki artinya raja. Alam kuwi alam semesta. Nah, sing menguasai semesta. Nah, Wong e gedhe dhuwur. Lah iya jenenge Akbar lah kok milih sinden nyapa. Lho, Aku ki anane ngomong ngono ki mergo berdasar, ngono lho. dasare apa Nek jejak? sampean dalang laris kaya ngene ya. Heeh. Terus oleh sinden terkenal laris sisan. Heeh. Bayangne anak-anake sampean. Pirang ora iso ngeloni, sing ngeloni mesti sengkuni. Sik piye maksudnya? nuwun sewu lho Mas Akbar. Sik dijelasne sik. Maksudnya piye Lah maksudnya? sampean laris. Laris. Ya. Heeh, laris. Bojone sampean sinden ya laris. Laris. Wis Padha ora- larise. Ah, duwe anak rak kopen to. Lah akhirnya sampean mayang, anake sampean umur 2 tahun, 3 tahun glinting ning guri kene. Heeh. Nek gak ono jero kotak, sing ngeloni sapa? Nek gak sengkuni. Yo anake carane ditinggal di rumah nyewa baby sister. Nah, Gampang baby sister banget. tukang ngomong. Ora usah adoh-adoh, tak kei Heeh. contoh. Iki Heeh. laris-larise anake nang omah lanang.
Sik iki akhlake masyaallah. Oh, anu soleh. Hah, soleh apa? Lho lha piye? Tahun baru pergantian tahun 2025 nang 2026. Heeh. Lah kok nang perapatan mendem. Ngono nak tutur, walah teko ndi-ndi. Lho ngono diarai to, dagelan kondang jenenge Pak Yon. Amit Mas Akbar. Kowe aja mirang-mirang. Wis kadung atik kowe nyandak. Iki live streaming. Ha wis ora urus. Tonggonanku kuwi ya padha nonton kabeh. Ya iya. Kuwi ketua jamaah tahlil kok. Jamaah tahlil anake bajingan adik. Sabar aja tukaran to ki sasi bodol aja tukaran. Ya Angkene ngoten teng mobil mboten akur kula. Padahal budal bareng seragame padha. Padha. Jareke padha kok iso tukaran lho. Lah iya. Lah iki asline kan ora seragam lho. Aku jane wegah kowe rono. Sok to. Wis tenan ya. Heh, Aku rene ya. iya no. Lah melok sapa? Aku yo melok Mas Akbar no. Lah kecut. Aku melok ki api-api. Ayo Iki kowe melok iki apik-apik. Nggih. Lah iki sing ngejak ya aku. Nah, sing bayar iki Mas Akbar. Alah, ora wedu. Wedi. Ora wedi. Kok wedu? Aku Nek melok sampean yane rung tau nampani bayaran. Los aku. Kowe aja gawe wirangi kok. Ayo takoni. Sampeyane kenal aku wiwit sadurunge Covid lho. Alah, Tanggapane nek karo aku sak panggunge wis ping 100 e wis ora ketung. Nek Lah aku kok apa tau nampa bayar Lah kagak. ngono kok jek budal. Lah budal aku lillahi taala ngesakno sampean aku. Woyo. Gayamu he. Gayane nek lillahi taala. Asta bratamu gawe gara-gara sapa? Lho. Ya gara-gara kekompakan tabuhan. Lah iya. Lah iki piye to? Ngomong kok ora anu to. Lho, lah iya aku takon ngono lho, Mas. Lho tak kira aku gara-gara munggahe Kowe iki kok sombong rumasane rene lillahi taala gayamu lho. Aku gak tau Mas nampa bayaran. Ikhlas ini. Alah, ditransfer terus kok. Kok padha ae. Lah mbok iki ya ditransfer kabeh kowe iki. Sampean jare nek Pak Yon melok aku rombonganku. Nggih, kula tak Sampean jare melok rombongane kono to. Nggih. Nek pancen melok rombongane sinden, engko bar wayangan tanggungane sinden kuwi tanggunganmu kabeh. Lah, Aku ora arep bayari sinden, bayar mati. ono. Nek aku ngono mbek Mas Akbar. Iki pergundul iki 2,5 juta kabeh iki. Niki. Lah nggonku andene kok 250-an. Hehehe. Jenagara ki Ya ampun. Wis aja mbok terusne. tuwik madul. 2 juta setengah. Angger nempang kene metu buleke lho. Sayuk bul. Wis sinden sepuh. Sepira nggonanmu lah kene iki sinden gelungane tok rega 6 yuta lho. Gelungan tok. Gelungan ku lorong dinggo dicangking ngono wis ketok kuantes. Iki sindene mulane yo larang-larang, urung klambine. Nggih Mas Akbar nggih. Mula aku duwe cita-cita duwe bojo sinden nak ora salah to. Lah, bener. Bener. Kowe arep ndek rabi apa? Ngesakno anakmu lho, Bar. Rapi sinden ra kok ben anake. Lho, wong ki sing penting bersyukur nggih Mas nggih. Bersyukur. Jodoh najan kaya ngopo tetep disyukuri. Syukur piye? Lho, syukuri contone kaya bojomu. Bojomu kan gowedi. Heeh. Apa ngomong lemu ya. Lah iya, Nyapa? sing penting ki wong bersyukur. Wong lho awake gedhe ya bersyukur. Alhamdulillah bojoku gedhe. Lah ora dikek mangan saulan jek awet lemu. Lho kuwi jenenge bersyukur. Kuwi kata-kata mudah diucapkan ning angel dinggo, Mas. Bersyukur kuwi angel. Maksude? Ketoke gedhe ora tak pakani pirang dina panggah jek lemu ya ta? Iya to. Ning kowe ra ngrasakno. Lho, Nek bengi wayah, waduh, ditimpah bojoku rasane aku ngelindur nyipi kena asma. Sik. Bojomu ki lemu. Lemu, Pak. Upama ukuran sinden semene kae sak pira bojomu? walah rangkep 5 niki, Pak. Telung niki. Yo takoni, Pak. Sing klambi kuning kuwi ping 3 malahan. 3 kali nih. Satu seluruh nih gak salah. Bojomu ki pira bobote? Satu seluruh. Kang ngene syukuri no. Wong apa celeng to sak Ini kintal. kaya tunggu diesel. Rasanya kaya nang tengah sawah. Batin kuwi pertama yang ngopo dadak bojoku ngorok to. Wong ki sing penting bersyukur. Lah nek lemu, lah nek Iya disyukur. lah nek kuru. Kuru ya malah alhamdulillah. Bojone Pak Yon kuru apa lemu? Kuru bojo kula. Alhamdulillah. Upama ukuran sinden iki sak pira Pak Yon? Kados niki Mbak niki. Oh, sing pojok niki. Nggih. Sak menten iki. Sak menten iki alhamdulillah bojoku kuru. Ora nek upama digoncekno pas duo, sekok ora gampang moncrot. Lho. Ngono. Bojo kuru ki Sak men alhamdulillah. iki.
cilik tanggaku iki bojone ya sakmene iki. Heeh. Dijak mbecek, dijak bu. Heeh. Angger mulih lali ra nggo bojo. Piyater Nuwun sewu. Kowe yo kecilikan lho. Rene ta? Sak piro? Oh, ndek bojoku ora disyukuri. Suwi justru wong sing jauh dari sedekah tak omongi. Ya am. Nek kuru kan jarang ganti ban. Gak Ya. tahu bocor to. Mm-mm. Lah terus nasibe tukang tambal bal kuwi piye? Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Ya ya, Apa? tamban bal. Bal Bal ban. ban. Tamban bal. Tambal ban. Lah, ngono lho, bener ngono kok iso. Ngono kok laren meleset. Oh, Kuwi jenenge mensyukuri apa kehendak Allah. Allah. Sama seperti temanten berdua pada Berdua. malam hari ini bersyukur nanggap wayang sodakoh karo wong masyarakat. Nggih, Nggih. niki bersyukur kados Mas Panda kali Mbak Vina. Vina. Nah, kuwi bersyukur Mbak Vina dasare ayu kuwi malah alhamdulillah bojone ayu. Wedaan saiki-iki ngono ya. Ora kakean wedaan wis ketok ayu. Anake lurah lho. Anake Pak sing Kades. anak mantune lurah ki Mbak Vina ki Heeh. nek mantune lurah wedake genah larang. Larang Sinden-sinden ki wedake larang kabeh. kabeh. Bapak sampean ya seneng ndek bojo ayu. Lho yo seneng to. Anakku gak. Bojo ayu ini nikmat terbesar. Niku terbesar apa? Eh. Lah nek sampean tanggapan laris nang omah bojo digo bancakan wong lho, Bos, Bos. Ya ora? Buh. Aku ora bolo. Ya sing sedengan lah. Omongan kok ora genah kabeh. Kowe iki tak kon mensyukuri ngono lho Sing karepku. disyukurno apa? Lho disyukuri nek duwe bojo ayu kados Mbak Vina kuwi, alhamdulillah kita Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah bojoku ayu. Lah, Dadi ora nglirik liyane. Lah nek elek. Nek elek ya alhamdulillah to kuwi jodoh lho. Elek. Wis jodone ya alhamdulillah. Alhamdulillah ora ana sing lirik bojone. Nah. Pada syukur. Awet. Sing lirik sapa wong dilirike muka Bojo kok lumut tak. Mbuh. Bojo apa? Pak Yon. Dalem. Paling ora awake dhewe ning kene iki sasi bodo, sasi sawal malah gawe pegel. Gawe Kandhane emosi. iki. Pegel pijet. Maksudnya ki gawe emosi ngono lho. Emosi. Alah, aja emosi, Mas. Emosi ki gare darah tinggi. Oh. Aku ibarat diperiksa 650 lho, Mas. Tensi Sawit. Tensi 650. Tensi 650 ora mati to, we. mati piye to, Mas? Lah wong tensi 200 wong wis mobat mabe tok 650 lho. Lho, tangga-tangga padha titip. Lah, kan ya kudu. Tensi kok tangga titip ki lho. Lah nek musuh Kuwi tangga tensi mosok ku anak. Nek tanggane aku titip ya ape nang puskesmas to, mosok mentolo karo tangga. Ya kene tak gawane atire njeblek 650. Oh, berarti kuwi ndase tanggamu mbok cangking kabeh ngono. Aku Kok ora genah. Anu, Pak Yon, Dalem. paling gak sampean kan pun rabi. Nggih. Ular-ular apa kanggo temanten. Ah, kok nyembur we. Tutur sembur. Tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru dina. Saru, sampean saru. Aja tutur. Urung rabi kok tutur. Ya, makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, Ya. dalam rumah tangga niki alhamdulillah kula pun 27 tahun. Lah umurmu pira? Hah? Umurmu lah. 40. Lah nek swidak rumah tangga iki tene. Akeh ndi to iki? Lho, ya akeh swidak noblak, goblok. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Lah, Wah. Nah, kaya kowe mang lho dititip tonggo mosok mentolo. sik gah iki. Gah, rasa disepoti. Sinden hanyune koyo Syukur. Hei. Iki kok malah iki panggungku. Amit. Kowe iki yo ngono gawe nesune Mbak Lucy. Kasihan nyapet to kuwi aji ning diri lho. Lah nyatane Mbak Lucy nesu lho. Lah nesu kok nyar-nyar dhewe metu-metu dhewe. Wong kon ngemseni kok iso ora ikhlas blas to iki. Ngemseni sing apik. renek sing aku ae. Ha lho. Masaku kok. Dagelan iki bayare tenanan. Nah, Bayar kok guyon ae. Iya. Saiki piye? lah wong kancane rene iki kon guyon sih. Lah, Ora iya. guyone kalong 50 tok. Yo para penonton. Sik. Iki jelas sebut langsung Mas sampean. Apa to? Kene suarane gede yo. Lho asline Mas. Dalang kok. Yo, lho. Iki piye? Cilik men to Mas. Para penonton,
Ton. Kangen sih. Kita sambut. Ora sah cekek. Kita sambut sinden dari Ponorogo. Ben met. Iki kakek guyu. Kok iso kakek guyu piye? Guyu ki MC ya sithik wae kok. Yo. Oh nek untune garing. Yo guyune sithik ae. Sithik. Yo. Kowe meneng. Para penonton. Kayak tahu krungu. Terus. Nek kaya nggenmu ya, Met. Akan kita sambut. Sinden dari Ponorogo. Dari Kedawan. Yo aku nak nonton kesikian to, mate sedengan. Lah, aku isin karo Pak Ispantoro. Isin nyapor Sedengan. Sedengan. Nah, sedengan piye to, ya? Wes kowe. Alah yo mau ngono ae. Ayo to, disepoti. Sepati cak, yo. Selamat malam. Matur sembah nuwun sampun ditimbali teng mriki. Wah, Mbak Lucy ngoten. Kalih pelawak-pelawak gendeng. Ora dulu. Aku ya abape lho. Dalu niki menghibur masyarakat Kabupaten Nganjuk. Nuwun sewu kok jenengan malah sing Kok malah mungkur? Jenengan kok malah sing malah. Kira-kira ya badhek aku to, Mas. Malah badhe kono malah. Abahmu kaya ula sawa. Pancen entar tak badhekno nggo jagani nak ngene-ngene iki lho, Mas. Alah. Wis dilokne sinden tuwek. Nah. Diemo kaya Pi. Sampeyan iki provokator. ngono. Ne porokos wewek sang kalepatan. Nggih. Kalepatan. Nggih. Ingkang dipun sengaja kalian boten. Nggih. Sagedipun sabur wonten dinten riyaya menika. Inggih, kula ugi selama rawuh kalian Mbak Lucy Brahman Inggih. menawi wonten tembung sak kecap tindak Inggih. sak pecah kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami linebura ing dinten fitri. Dewak sami-sami Mas. Tane. Kaget tenan aku. Lah kene pas ndelok cetakan majane. Weh, ngenyekmu mbok terusno. Ngowen apa gak empuk. Mbak Lucy. Kula wonten dawuh. Jenengan sampun minal aidinan kalih kula sakniki kalih Pak Yon sini Pak Oh, Yon. Pak Yon. Kalih Mbak Lucy. Nggih no Mbak Nggih, Lucy. nyuwun pangapunten. Rene Oh, Mbak. tidak. Nggih, nyuwun Oh, Pak pangapunten. Nggih. Inggih, Juang mboten Mas. panggih. Mugi-mugi tambah sehat nggih Mbak Lucy. Inggih, alhamdulillah semanten ugi doa terbaik dumateng panjenengan lan sak keluarga nyuwun pangapunten sedaya kalepatan nggih. Nggih, amin. Nggih saged disabur dening dinten riyaya menika. Nggih. Niki kene. Wah, iki lho. Ya urut ngono kuwi. Ndang njaluk ngapura. Sing Tangane kok apik nangkap to. dulu. Maaf, Mbak. Maaf. Apa ya kaya ngono kuwi? Guyon, Mbak. Kowe iki tenaga pendidik sing apik, menehi contoh karo murid-muridmu iki sing becik. Guru niku jarwo dosake digugulan ditiru. Guru kuwi digugulan dituru. Ditiru. Ditiru. Sing ngono ku malah maksudku. Nggih maksude lho niku turu terus ning sekolah. Ngoten lho. Guru iki digugulan ditiru. Bisa dadi pedoman murid-muridmu bisa dicontoh kanthi becik. Rungu kupingmu. Kelakuane, tumindake, tutur katane kudu sing apik. Betul. Lah iki mantra tenan iki. Langsung jenengan idoni mboten napa-napa. Kulino kok. Maksude Mbak Lucy iki dipirsani nika lho sing cilik-cilik termasuk jek sekolah. Kowe iki sebagai tenaga pendidik memberi contoh yang bagus. Memberi contoh piye lek nyuwun pangapura karo wong Nah, tuwa. ngono lho.
Sepiro-sepiro gedine. Ah, Nah, yo. Mbak, Iya. sepiro gedene wekku, Mbak? atuh. Gak ngono kuwi le. Ora ngono, Met. Wekmu wis ora gedhe. Sepiro-piro gedine Gedene. kaluputanku, Mbak. Kalau Kuwi bukan lho Mbak. maksude Ayo, Mbak Lucy. balane. Sepiro-piro gedene Aduh. luputku, Mbak? Bangkah gede sampean. Malah Iya lho, ngek lho. gak ngomong iki. Aku diomongi aku gak tau metu nak riya ya. Dipraktekne no. Dino bodo dipraktekne. Lah. Mbak Lucy etok-etok dadi Ibu, bojoku. dadi Oh, bojo. bojo. Iya. Wah, pegaken mriki. Aku golek materi ya. Iya. Mriki Mbak Lucy. Megap. Mriki Mbak Lucy. Ora ngono. Lah aku lek bojoku sampeyan iki malah ndang setruk. Lah kok setruk? Gak Lah apa-apa, iya Sis. bojone kebagusan cek nom. Ah. Oh, Lho. iya. Gak apa-apa ya lek tok-tokane. Tok-tokan. Iki dino lebaran. Nggih. Bar takbir, salat Id. Wah. Oh iya. Ini Iki duwe anak loro. Duwe anak loro. Duwe anak loro, Pak Yon barep sing ragil blekok moncrot. Ya. Nggih. Kene, Komet kene. Ya ora patek monstret ya met ngono lho, Mas. dino riyaya. Iya. Wis bar salat Id tok Nyapa takbir. kowe takbiran. Oh, bangkah. Anakku Pak Yon, anakku Yon rene Yon. Oke. Anakku Tontonane kalau nuwun sing no. Heeh, kula nuwun sik, ayo. Wong wis anak celuk Pak. Iya. Kakak. Kakak kalau. Yon. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Oh, kita toke wis tuwek ya. Oh wis tuwek. Rene Yon. Anake wis tuwek kaya ngono. Rene. Aku ki lagi arep brangkang lho jane. Ora apa-apa ayo. Carane ki Tontonane ngene. yo kangen pirang-pirang tahun ra ketemu Pak Emboke. Aja koyo iki rek ngono to le ngatur. Yo ngono kuwi, Mbak. Oh, salah ya, ngono Mas. kok dari tuntunan. Oh, mlaku. Nah, Nggih. Mbah Kung Kok Mbah kok Mbah, Bapak. Bapak. Bapak Ibu. wonten ing dinten Fitri menika kula nyuwun pangapunten Bapak. iya Le. Saking dosane bapak wong tuwa sing akeh lupute, aku ya dipangapurane ya Le nek bapak duwe salah omong utawa salah tindakan. Nggih, Pak. Sepurane ora. Nggih. Sing pinter, pendak dina kudu saya pinter, saya rajin. Nggih, Pak. So, butuh apa? Pengen kerja nyambut gawe kerja apa? Kula biasane pengene pegawai negeri, Pak. Pegawai negeri sok wis tak tembusne langsung. Iya le. Ibu. Kerontor-rontor. Kowe kok sile. Rasa nangis ya ape pegatan kok nangis. Ya delok nih pegatan. Terenyuh. Aduh. Kluputane simbara kowe ya le. Nangis. Anakku siji luwake jenenge kumet kok ora boleh le karo pamboke to nak. Gawe ngarep Punten saiki. radosan. Ya kan Rene. Ayo, Met. Anak ndi adikmu ora mulih-mulih apa mendem? Mboten. Sakniki pun mboten mendem, mboten ngeten mboten. Tapi Ngepil sakniki. aku krungu kabar mergo mandem-deman cae. Niku mboten adik kula. Loh, lah jare komet adikmu kok sing mendem. Niku komet B. Iki komen. Iya to Pak. Anakmu Tapi niki mendem. ngeten. Gelut mawon. Sakniku malah ngerampasi napa-napa. Tangga mati jare komet sing mateni. Tangga mati, pitik ilang, sapi ilang nggih. Komet niku. Aja kaya ngono kuwi ngisi-ngisini wong gerang. Ngisi-ngisini wong Sampeyan sebagai kepala keluarga kudu iso ngajar anakmu nek kaya ngono kuwi. Ora ngajar tenan kok. Pemangsane apa? Antene komet. Bodo-bodo kok ora ngelegakne atine wong tuwa kok malah Mirang karo wong tuwa. Mirang. Mboke dikira ora iso didik. Ya jiret tenan. Sing anakku ngono kok. Mentala tak lebokne ne. Ini tak mlebu dhewe. Dek komet. Kok rasaku kok aku kok kasut, Cok. Ngaku Mlebu komet. mboten pun keng riki mawon, Malah Pak. Dewi enten niku rondo sebelah meteng sing ngetengi nggih komet niku. Kurang ajar. Lho nak kuwi ya. Lho. Ya lah kono yo ngawe ya. Kaya ngono kuwi piye to Pak? Aku kok izin duwe anak kaya ngono. Maju. Assalamualaikum. Salam. Kok iso ngepil jek iso salam ya. Mama. I love you. I love you too. Kowe kok lagi mulai nyapa? Saya tadi mampir ke rumahnya teman. Temanmu sapa? Ya Pak ngajak izin izinan, Pak. Tangga-tangga desa do ngabarne kowe ngepil, kowe ngetengi tangga. Bener ora ngono kuwi? Lah kula napa njaluk dhuwit sampean? Lho.
Gak lah. Lah kowe iki cilik tak gedekne bareng gedhe kok wani nuturi wong tuwa. Lho ya aku tuh berarti kan kreatif. Duh, Wong aku ngepel ya gur kabeh. Kowe aja ngono kuwi lek dituturi bapakmu iku kudu manut. rumangsamu piye? Anu. Rumangsamu piye? Bocah kreatif iki nek iso membanggakan wong tuwa, murid sing prestasi kaya masmu lho. Lah sampean ya kudu bangga aku ngepel gak konangan. Lah tapi ana sing cerita, rumangsane kowe wani karo aku, Rumangsane apa? Kok anak nuturi Bu Ada kadang ngising-ngisingke wong gerak. Rumangsane apa? Kowe ning alam donya tak galak gadang-gadang dadi bocah sing iso membanggakan wong. Rumangsane apa? Wong tuwa isin. Wong tuwa ngene iki sing dikira aku anak reso. Kaya tak golek, Pak. Pateni ae. Aku tau omong aja rapi karo iki. Aku rabi karo iki nyapa? Padha karo sampean oleh petinju. Aku ora kena rampal kabeh. Ngurem bales kok tak bales sisan kok. Lho. Aja kaduli. Wul, sapa? Sing ganduli sapa? Lah. Waras bareng bales mbokmu, Mboten kula. Waras bareng bales maneni mbokmu kowe. Malin kondang. Kowe metu ning alam donya metu brodok saka gua garbane ibumu. Aku ya ora njaluk mau lairno. Wah, aku ya ora njaluk duwe anak kowe. Kowe iki iso lair mergo banyuku tak lebokne bojoku. Mbak Lucy. Kok dadine koyo kroco kowe lho. Aku lair ya ngono. Wayah bareng sambar belet tak cerot nih metu kowe. Padha. Blek. Aku iso milih kalau dilairno karo Bukades. Dadi Pak Iswantoro menduwe anakku. Wong lebaran iso Pak Kades, Bu Kades masane apa? Lho, Kowe iki kok. Kowe tak guyon kok barbar. Guyon. kuwi dewane pewayangan. Niki lho, Mbak Lisi. Nggih wonten dawuh Mas Akbar. Salam. Ya. Alhamdulillah. Salam. Wala salam to gimana? Salame Akbar. Pak Dungo karo temanten, Mbak Lucy. Nggih, selalu bangga, selalu marem, selalu pokoknya remen sangat tampil wonten Kabupaten Nganjuk niki. Nganjuk, nggih, luar biasa. Apresiasinya yang luar biasa, Amin. sambutannya yang luar biasa. Amin. Napa namung dari Kedongo. Nggih. Dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kedua mempelai. Amin. Ingkang sampun kersa margi rejeki panjenengan sak kanca mboten kata lumpen kula lan coro kalih menika. Saged Keton. saged sowan iki diparingi rezeki mugi-mugi saged dilipat gandakan. Nah, Coro keton iki apa ya umum? Bayang ada putra ngono kuwi ya nek cara ketono. Niki wonten request saking manten, tapi ya percuma langsung. Ya kok percuma? Wis ora ngarep hafal sampean. Apa? Wah, lagune cah saiki. Sing den kondang kok iso kok rapal iki. Mengikuti Mbak Lucy iki. Ah, Laler mengeng, hafal. Terus nom sing dadi ngantek lar mengeng. Seluwas. Tapi Mbak Lucy Pamundutane cinta mulia, sepasang remaja jatuh cinta. Salawan nafas sama-sama rakadak. Adik-adik. Niku nak sampean gak apa. iso tak kene ya maca no. Oh, Mbak Lucy buktekno Mbak Lucy. Buktekno. Ayo. Mau sholat gudang dia belum. Yang Belum, mulai itu sore itu yang nyakemblak terus baru ya. Lah. Sesuatu pemanasan tuh yang kalem-kalem dulu. Kalem. Blak lah naik. Langsung panas. Ya sing hot ora apa-apa ning gamelan. Ngoten lho maksudnya Mbak Lucy niku. gitu. Nggih. Apa iki? Apa maksudnya? Campur sari Itu asta. kali ya. Beratai sembarang-barang iso. Nah, domonge kok ya. Apa nek awakmu. Nah, niki mau kata pamundutan. Oh, nggih. Monggo pilih Mbak Lucy. Oke, Napa wau? ini spesial untuk Piai Sepuh Rien, Oke. kali ibu-ibu juga saya aturkan selamat malam khususnya untuk penggemar Asta Brata Ya. yang dari luar Jawa, Oke. yang dari luar negeri iki sing bersani kata sangat channel nek 30 enek. Oh, Sing cerentel. Sing cerah. Koyo apa? Napa mau sing kandhane? Wonten niki sik kula wonten sing gerajakan wonten. Kelinci ucul wonten digarap samboyonan. Terus niki wau podang kuning nggih wonten. Nggih, monggo. Monggo. Riyen monggo. Monggo milih, Mbak. Enak sing ngubengi desa niku, Mbak. Lah yo kuwi kelinci ucul. Lah ya kepenakan kowe no. Sing gawe bawa. Napa Mbak Lucy? Udang kuning kemae ya. Podang kuning. Udang kuning. Suwi ndak metu iki podang kuning. Kamu iya, ndek mbene nyanyi pertama kekelau. Jenengan Sampai yo go geblak-geblak aku nyanyi ra iso mandeg.
Kowe nyanyi gebukasmu ora iso madhep sampe 4 rek. Tak kene loman. Desele guwak mawon. Roman Ojo ora muni lali. Dibawani riyen nggih, Nggih, Mbak nggih. Lucy. Heeh. Mangga. Wah, jan luar biasa. Ah. Nadia wujud temong paksi Mas Akbar, Dalem. mriki wonten mungkin nak mantuk mampir rujak enak. Rujake Mbak Aulia. Oh. Wis ku tak done, Pak. Wis jajal urung? Eh? Wis jajal urung sampean? Gum. Oh, sebut tawakne aku Aku lho. nek bakule wis marem lah aku. Wah, iya. Yo kuwi neh. Guri kene iki, guri kene iki. Iya, iya. Mungkin Kowe aja ning samping wit dawel. lho nek napa? Siramu kaya Kaya babal. kaya nangka. Nangka bosok. Kene lho, Mat. Ora cedhak lho. Kayak ngene ya dilokne siden tuwek. Antrak mripate katarak. Heeh. Kena karak. Sindene kreatife kaya ngene lho. Suarane jos. Padakno ndekne. Lajeng Wong aku diundang ning kene iki wis pirsa tuan rumah. Lah nggih to Pak Kades remenane Lucy jenengan. Brahman ngundang Selindan Lucy Brahman sing terlangsing sak Jawa Timur. Nggih, nggih. Pas tengah jenenge jenengan to. Bareng ning guriku Met. heeh. Pak Kades iya anu ngrasani. Piye? Tibake wonge gawedi ngono lho. Banter-banter. Ora aku yo halus aku meneng. Aku ora omong. Mengikuti terus Aerobik ya, aerobik. Terus Allah semanis tora marah ati Karo kono lho nak wani. Ora pelak. heeh. duetan ndang. Lah kuwi seneng nek kancane melu nganggo rai. Ndendakno to. Masa mengkian kula Lan gandeng bae. Sugandeng bae lho. Kowe iki aja ngrusui to lagi nek wong roman. Roman kok menghidupkan suasana kok iso. Roman nek sing lanang ya putih. Lah kuwi ora ganteng. Wis sing lanang kaya ndut. ya ora apa-apa malah memperbaiki keturunan kok ngerti metu anake dadi kula loreng. Sampeyan lho jajal karo aku. Duwe anak rak suwerdas, Pak. Ren. Kandhani. Jajal ya loro. Loro piye? Duwe anak loro. Sapa karo sapa? Karo aku. Najis mugolat. Syukur kowe. Pilih diambung wedhus aku timbang duwe bojo kowe. Syukur. Oh, lah kelakon sih we. Jambung wedhus we. Wong aku padak metu wedhus kena nguyuh elek. Lah kok iso elek? Lah kok iso elek? Piye padha gurine nek lanang ngene kok. Ya tau, pinter kan cangkeme wedhus. Pancen aku platih. Tonyo lho. Malah apik ngono lho karo wedhus. Ora nyono bendina kowe ngincengi wedhusku berarti. Laki pisan ya ya. Ayo Dus. Layu-layu Dus. Roman ayo. Sing mesra, iso mesra, Pra. Tak tuntuni kono muka. Golek isi podang dana Kita tambang ya. Nyapong bojo kok sebut dembek kaya ngono. Oh, karep gaten kok, Mas. Terus tiba bunga atiku ya malah rasaku lho. Yo maklum saulan darus terus kok. Heeh. Nanti Warus. lali. darus lho, kusuk lho. Cah kene kok Kusuk piye, Mbak Lucy kok. Taruh ya ora bolong. Kene nyuwuke mandi kok ya Mbak Lucy ya. Poso pertama M aku. Angger pertama kok mesti M. Terus
Ya ben to nggen-ngene dhewe kok ceriwis lho. Lho takok teko ndi? Teko M. Teko ndi, Mang? Ketawang kok. Tawang kene. Guyu aku wepruk kursi. Delok to. Lah, lusin nembang nongko langsung rontok. Aku wediku ndang langsung munggah wit. Ora, kuwi biyen sik enom saiki apa? Lah. Apa? Oh, lah ngejak poli. Cak kurang ajar. Nyapa kok kaya sawane? Aku mau lho, Akbar gantenge kaya ngono dilok-lokke ra payu rabi rabi. Sapa sing ra payu rabi? Dhek arep pengen kerentengi wong wedok 20 kelakon. Syukur. Kok Akbar ganteng ra payu rabi. Nah. Waramu lho ndi? Wong lanang kuwi Saking delokku aku ngampe ramuni. Mosok duwe kate ana bekan. ora rabi rabi. Sing dadi nyatane iki lho rong payu. Ora kono payu tra ora pengen. Urung pengen iki ora mesti ora payu. Mau ngelok nih wong ae. Ket mau napuk, ketoke nganggo ati lho napukmu. Pisan kas. Terus nyapa? Terus nyapa? Ora loro. Tenang nantang. Sopo? Santai. Syukur. Ora loro. Syukur. Lara ora? Wis. Panas. Mbok ora ngono lho benjantanmu. Cah lanang kena ngono kok lara lho saru to. Kowe aja sampe ditapuk lho. Gak Wis elek soalé. Terus? Kopi napa mboten, Mbak? Ibu bunga ingatiku nyanding bisa wis sese anjlok kok. Sese lho anjlok ning Wis jeding. bene. Mboten bisa dianggap, Mbak. Terus. Mat. Kowe engko mulih lewat ndi? Mriko to? Tak cegat kowe engko. Enten apa? Lah sulapmu arek siji. Lho, nang kono lho, Bos. Sokos. ya toh pawan topet Sah-sah. Wah rawani. Arep tak kena kono. Lah kok rono. Lah kan siji-siji. Gua ora sumbut. Anu Mbak Lucy sebagai ibu Fatayat ya. Weh, ayo nyanyi Nanti yuk. ini bobonya masih? oh sudah Sudah habis. Ya. Nanti setelah Udang Kuning Iya. dilanjutkan sih Bapak NU lho Mas ya. Oh ya, itu lagi viral. Kuwi aku lho biasa. Oh ya. Kayak muslimat fatayat tuh ya. Iya. Ya. iya contohnya gerakannya piye Oh, contohnya enggak tak contohnya baik. Habis ini ya. Sabar. coba sekarang aja dicontohin Pegel Mbak. Bernapu aku Alah pegel. rayu. Ayo, pedang kuning sih. Ayo, mangga Mbak, buka dulu Mbak. Oke. Langsung dulu. Eso iter kerupuk. Pat. Komet. Apa tak keluar? Ngono aku malah keronto-ronto rasane. Lagune lho. Kaya tau. Tok kene. Kali lo kok iso. Ora rasa ganggu wong Bang. Ngerusak konsentrasi. Lho syukur. Lho wong ini nesu tenan lho. Mbak Lucy rene larang-larang digo nembang. Nah, dibayar kagak guyon. Lho Pak Iswantoro Mbak Lucy penting teko api. Yo. Heeh. Mangga. Esok awan nengok Ayo jaketi. Ayo. ora kasar kayu luyuran anggoleni sing tak sayang mabang mitranya aku mitri ora krasa esok ganti wengi
Mbak Lucy. Sami-sami Mas Akbar. Podang kuning sampun katur. Dilanjut ya Mas Komet Pak Yon. Oke, Yo, kita tetap diurut mesti seret. Saking mriki napa mereka? Anu, Mbak Paisa karo Mbak Renjel jumeneng bareng berdua. Oh, Ya, nggih, nggih, kalih nggih. Coba kaya ngapa? Sepoti to sing gumyak. Ya, yuk. Heeh. Yoko yo semangat. Sindene ya nom-nom ayo ayo. Ayo. Mas Akbar ki gak pernah sindene tuwa-tuwa gak enek. Ayo. Tuwek sithik pateni. Tuwek sithik pateni. Apa to kok Wah, bila sing nom-nom ya berbakat ya cek payu adone. Lah nek ngene lho aku semangat. Nek dhek mau kowe ngumbar perkara boten sing dhek mau kan kono. Salam-salam dadi apa? Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Cak Men. Ini kalau tidak salah dari Tulungagung ya?
kan? Dari mana? Kediri. Kediri. Aduh, aku lali. Kamu lupa deh. Habis kamu dijaluk IWA nggak mau sih. Lagi mana? Anu, minal aidin wal faizin. Ya, siapa isi Mas Komet Mohon ya. maaf lahir dan batin. Iya, Mas. Iya, Mas ya. Kayak gini gitu, Mas. Mana lo, Mas? Namanya rumput ekone lho. Kowe sapa? Kok kenal? Kok kenal pisan? Duh, Ranger. Weh, kenal ta pisan. Ranger Nama lengkapnya sapa ora ro? Pak apa Ranger? Ranger kok Rangers sih lho. Aku Ranger. bisa berubah. Nek nama lengkapnya sinten ta? Mbak Ranger Melediana Putri. Nah, kalau Kok wapal mas teman? Lho kan ngaten iki nama-nama Anu ben kene dhewe ini nyapa kok? Yo kan Siapa mengenalkan. Dek? Namanya siapa? Ranger Melody yang Putri. Panggilannya? Ranger. Kalau aku manggil yang lain boleh enggak? Panggil apa? Lama. Ya Allah. Iso sudah. Pak Yon, dadi sapa to gandenganmu? Apa iso? Iso, aku biasa. Anu, Rat. Rat sopo? Urung kenal kok. Urung kenal jenenge kok Rat Kok Rat nih? Namanya siapa? Tangguri mang nyeluk yo Rat, aku njaluk lagu Rat yo iki yo. Ora paham. Kenal lo jenengmu karo iki. Nggih, anu pangapunten nika namine sinten iki? Nggih, kula Sri. Sing minggat nika. Ya ampun wis balik. Tibake malah cilik, Met. Guys, Sri. Sri. Iki Sri. Niki dalam saking pundi? Saking Nganjuk. Oh, Nganjuk mriki mawon. Nggih. Nggih, mboten usah turuti nika nggih. Sampeyan teng mriki mengke nembang kalih kula. Nggih. Jadi kita sing kata pamundutan mengke diaturke. banyak. Permintaannya apa? Ada sama kesayangan bisa ya, berdua ya. Bisa. Mbak Ranger. Halo. Kesayangan. Kesayangan atau yang lain? Oh, yang lainnya gimana ya? Yang lain juga. Apa milih sendiri kan tadi lagunya banyak. Niki Apa boten mau saged niki mau? bahasa Loh. Jawa. Apa? Enggak bisa bahasa Jawa. Oh, bisa. Oh. Saged. Dene. Wong ki ayu omong apa ya pantes ta. Oh ya pantes. Bojoku kayak omong halus bareng ketok kasar. Bojomu saiki Inggris saya to met basane. Gar. Yo, iki anu sing dereng tadi gubuk asmara juga ada. Yeay. Lintang asmara juga ada. Yeay. Lintang asmara wae. Kan duet. Anu. Oh gitu. Duet Lintang mengke. asmara ya. Lintang asmara. Heeh. Mengke Mas Komet kali sapa ki mau? Angel. Nggih. Terus jenengan kali Mas Akbar. Loh, Lah kan kamu toh. Lah kamu toh. Aku tak ambek pira swara ae. Sampeyan lembah. Nek ora gelem nembang berarti bojomu dipek Komet kabeh lho. Heeh. Silakan. Silakan Karek baten iki. apik wekku. Loh, alah. Ya. Ngomong ki kok bulune tok. Lintang asmara riyen. Apa? Minta apa? Milih apa? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara ya. Gubuk asmara. Duet gubuk Biasa- asmara kali. Biasa sih engko jaran. Sing kedua. Sampeyan dia jaran dia. Heeh. Kok dadi ya Mas ya? Hmm? Dadi ya. Masuk ket mau urung dadi. Aku dadi lho. Oke toh. Yo, monggo dadekne toh bersama Mbak Sri dan Mbak Ranger. Coba kaya apa? Ya yo. Thank you.
Yuk. Bareng berdua. Yuk, dintake. Dilanjut terakhir ya Pak Komet ya. Nggih. Yuk bertiga, Adik Sinta, Mbak Sinta, Mbak Yovika, Mbak Denko. monggo. Coba, ya semuanya cah. Yo. Awas. Oke, sebentar saja sebelum Anda nembang, Iya. karena tidak semuanya mengenal Anda. Perkenalkan namanya dari mana? Ayo, coba. Yo, yang satu. Namanya siapa? Kok namanya dari mana gitu? Loh, namanya siapa? Siapa? Asal Dari dari mana? Ayo, yuk. Sinta dari Kedung Dawa. Oke, Sinta dari Kedung Dawa. Berarti Nganjuk. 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 Oh, putra daerah. Iya, no. Selanjutnya yang tengah, nama Yovika dari Ngawi. Ngawi. Iya. Ya. Ngawinya mana? Bawo. Kok arek medeni wong to, Mas? Kok metine aku tahu peduk kaya. Loh, Anu, ndak apaan? aku tahu surup-surup. Anu, Yovika ya, Mbak ya? Inggih. Oke, jangan dilanjutkan karena ini terus ya. Loh, apa to? Tapi niku mboten saru lho, Om. Loh, saru lho kuwi. Lho mboten kok, Ngawi to? Nggih. Ngawinya mana? Bawo. Lah kuwi lho. Lho, wis bisa nggih kula namanya Bawo. Itu nama tempat. Nama Iki desa nggih kula. Oh, nama daerah Desane, to? Mas, desane. Enten tenan, Dik. Mboten guyon. Mboten, Om.
Mbok aku tak rono. Oh, nek apa? Lho monggo. Ya dolan kaya. Oh, iya. Mempererat ukhuwah Islamiyah. Alah omong apa? Yang nomor 3, namanya siapa? Dari mana? Aku. Nggih. Namanya Mbak? Aku. Nggih, sampean. Oke. Nama. Hah? Nama. Iya. Lah ya, siapa namanya? Tadi sudah. Betul. Wong urung jelas kok. Ya wong jelas kok betul iki lho. Sindene Mas Akbar sing tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Ngopo kok seneng? Maaf, Mbak, namanya siapa? Kula Deni. Oh, Oh, Deni. cetha trewelo. Jelas ngono kok. Asal dari mana, Mbak? Aku. Nggih. Iya. Nggih, anu dari mana alamatnya? Situ aja tadi. Oh, ada ya? Iya. Ya, oh, Tak apa-apa lah itu. Kira-kira. Rumahnya mana tuh? Rumahnya nggak di bawah. Oh, enggak pidi. Oh, berarti cedake bawu ngemang lho. Dek. Mbak. Oh, itu Mbak. Ngomong so, tak tapuk sisan. Aku iki tau rono ning Ngawi jenenge ora nganggo M. Kowe iki kok ngeyel. Ngawi tanggoku kok. Aja dibahas kuwi. Ora enek M. Aku kudu. Jare sapa enek eme kok e? Ana. Oh, berarti M nggih. Nggih, em no. Adik padha mbek kuwi yo ning nggih kuwi yo M Met. Anak ke wis. Itu ngomong apa sih itu bau-bau itu? Aja melu-melu. Enggak boleh. Kamu kan dari Nganjuk toh? Iya. Nganjuk. Berarti enggak boleh. Anu Nganjuknya mana? Aku. Aku wae aku. Sabar toh, sabar. Sabar Wong piye? ngadeni sinden kok modelnya emosian. strong. Sabar toh. Gundang asli. Gundang sini. Gundang, Ngawi, Sekarang Nganjuk. pindah di guyangan saya. Nah. Mbak pindah nggen kula lho, warang 50-an sak jam monggo. Kok 50 aku petang puluh kok. Lah, malah luwe murah. Kulak kok kene kok. Ayo, apa bertiga janjiannya ini tadi? Sik to, Mas. Apa? Sampeyan gak nang guyangan? Loh, Sapa? Sampeyan ndak to? Buat dijak to. Neng kono nek apa, Mbak? Kopi no. Bakul kopi. Bakul kopi. Soda kepira. Oh, soda gembira teng bawang mawon lho enak. Nah. Kopi teng bawok lah enak bawok. Aku no oke. Teng pundi, Mbak? Teng bawang. Emang, aku tau rono wengu emah. Ora tapuk. Tengene sinten lho. Ayo nembang. Tak blesno misan. Bar. Wong asline yo mikir tukumu. Aja dipikir teman-teman ya, Nduk. Boten, Sampean boten. sing sebagai generasi penerus. Generasi. Ya. Ini satu profesi sama Oke. sampean loh. Satu profesi. Lah sama betul sampean. sebagai generasi guru. Oh. Oke, ditoto sing apik. Ah. Basa tata krama subasita. Aja kaya iki. Lah niku kenging napa? Iki terlalu dewasa. Jadi sebagai penghibur ki ya ana isine tontonan apa ta sing bisa dicontoh. Iki apa nek contone blas? Nah, Ditakoni kayak wong. kok kena dicontoh. Lah ya. Pondok dhewe ngalor ngidul. Kaya apik-apik. Nembang napa niki? Apa ini bertiga janjiannya tadi? Apa? Ya, kalau langgam kelinci ucul. Ya. Oh, kelinci ucul. Ya, Ah. kalau lagu Puspitonolo. Puspitonolo saja biar ya no temponya nggak jelek. Oke. Ya, Oke, yuk. Monggo kanca-kanca pemusik. Ya. Terima kasih Bik Sinta, Bik Yopika dan Mbak Denko. Mas Komet dan Mas Yon. Nggih. Aku wanir aku. Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lipur ingkang bakul ndonga napa dumateng pinanganten kekalih. Nggih, mosian mangga ndongane napa? Iki didongake mawon mugi temanten kalih dados keluarga ingkang ayem tentrem. Amin. Ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kagem sedaya kemawon mekaten gegojekan saking kula sakloron, mbok menawi wonten klenta-klentunipun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Ya. Amin. Matur nuwun. Matur nuwun. Ayo Mak nutuk kelakon. Ayo Mak tak derek ya.